kok. Remek. Lah remek tenan iki jeneng guri. Walah yo. Sudah sampai guys. Alhamdulillah. Datang nang omah, guys. Listrik tak kan malah kan jerene iki kulkas kan langsung maksudnya colokan satu langsung ke anune kebene kan lho. Kuat ora, Mbak? Sudah sampai. Kulkas ya perlu bantuan iki yo. Nek iki kuat. Rupaku. Mbak aku mbok adol-adol mer. Ditame lah. Iya, cocok, Mbak. Gak apa-apa Oh, adul-adul. ora sedeng. Cepet Mel. Adul-adul lah Mel. Rambutnya Mel. Mel, aku coba garap nemen-nemen no Mel. Kebahagiaan Mbak Mur ngono ya. Aku digarap cah-cah iki lho, Mak. Wes. Apa mak ora bangga ngene iki. Bangga main. Seneng. Bangga ngene iki seneng. Assalamualaikum. Jadi nanti Mbak, kita buka ya. iya. Digandani Pak. Enten apa Mbah niku, Mbah? Listrik Enten apa listrike? pindah Dipindah. Kuwi lho colokane, guys. carane dipine ku lho bener. Ini pipi saya gini Mel. Iya, Nek. Kulkas enek. Terus kipas angin enek. Alhamdulillah. Mesin cuci enek. Wah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kan biasanya kan nek anu iki aku juga aneh ya. Nek saiki ya Kita aku kan juga ibu adem ini. saiki ya. Kita aku juga ibu adem. Spill Mel, spill Mel, spill Mel. Spill ya, Mbak Mur. Iya. Kok karek loro ya, Bu? Oh ya, ini dipatennya ya. Mati ya. Listrik kan. Terus guys, warna boleh sejane. Terus iki terus. Wah, resep seafood, frozen food. Jelas, Mbak Mur. Gak satu ki ya. Wes, Mbak, ampun. Nendok. Wis sing saka Mbak Cica kon nukokno daging-dagingan ndi, Mbak? Sing saka Mbak Cica, mboten ditumbaske Mbak Cica. Kan numbas daging-dagingan lho Mbak Cica ndi. Ya, maaf ya Mbak Cica itu karena anu hasil keringatku dhewe ya terserah engko mbah tak tukokno saapan ngono ae. Oh, lho, Mbak. Seapan-apan berarti Mbak Cica. Mbak Cica lek jablek. Ya wis ki lagi sing. Anu kae. Kok tukokno ndok buah-buahan tapi salah iki wis dipangan Dendi. Lah ini ditelek ndi Dek Mbak? Ora dhewe opo. Ya mungkin masa kok kulkas. Dileponi iso ditata. Ketok-ketok ben isi kulkas lho, Mbak. Duduk-duduk oleh Mel. Nek kotong kan gak pati oke tak potong ngono lho, Mbak. Wah, padahal ki mau pe ngedok engkai surprise Pak Sukar ngono. Iki pasti Mbak Mur. Iya. Wah, iki guys. Iya, guys. Kipas Mbak Mur guys. Kata-kata ya ger. Kata-kata Kadang gini. syuting lali. Iki syuting lali. Iki pasti Mbak Mur guys. Delok iki ngantek pirang puluh tahun tadi resiki. Iya, Mbak Mur, Mbak Mur. Dadi wegah nek nek ngandur niki. Ya wis. Malah ya mananggir nganu kok etek-etek berarti iki paling anu Mbak Dila. Mbak siapa sih mau? Tinoi. Tinol. Mbak Tinol mungkin Mbak Tinol yo ngerti nek apa kipasnya Mbak Mur seperti apa, makanya Mbak Tinol kayak rezeki dinggo belinya Mbak Mur kipas. Sisa dipasang. Pasang. Mana? Mbak. Apa dipasang kowe? Iya wis kita pasangke. Katanya Mel ahli. Nek wong wedok iku mau piye jarine Mbak Iso bongkar. Iso masang ora iso bongkar. Kuali. Iso bongkar kayak iso masang. Ngono. Mbah niki lho Mbah, kipas nang ya. Nang. Iki kan nulis stand sama. Mbak Mur kipasnya baru nang. Pasti baru. Nggih, baru niki le. Oh. Kene ora ketek aku iki. Abot tenan Mbak kuwi. Abot tenan. Iya, abot iya Mbak terakhir. Kan dari ada harga ya ada kualitasnya Mbak.
guys. Iya, koyo anak Oh, pengen dia nak sing anu, kembang ya, kembang ya. Iki Dik mau. Pernah? Semua bolang Mbak Dik mau. Nanti Pak Esok mah yo nanti yo ra. Iya, cuman nenek tak suka. Suka. Lah belum itu kudu serba bisa lho. Iki golongane ndi? Ya Allah. Iki gak sih? Iki dicopot Mel. Ayo. Ini Mbak. Kene ngene. Gak kuali oh. Iya, Mbak ngene lho Mbak juga iki. Iki ku bawah kene. Iku ngisor email tapi. Iki ku kene iki mah. Ngene lho Mel. Enek sing kecil lah gak? Ini papane nai wis mok loro kuta ya Mbak Mur. Enek lho. Apa iku didawakno dhisik Mel? Sing dhuwure, heeh. Iya gak? Ora. Oh, ora ya. Ora yo ngene. Sik Jim. Ketok ae nek sing cilik ngono iki. Jadi aku makanya mau selalu menanyakan Mbak enek sing kurang ora. Loh, gabare iki lho nek gabare. Iki bener. Ya sih, Mbak. Bener. Bener iki tok, Mbak. Tapi iki mau dhuwur lho Mel. Dhuwur iki Mel. Iya, Mbak nek gitu. Kita harus berpikir. Gimana itu rasa dibongkar? Kita harus berpikir. Masa aku bisa pasang Pak Esok mah kok mumet-mumet. Sampai wongnya semumet. Aku sih ngono. Aku gak yakin kok, Mbak. Tak delok ning video nih. Kita ayo iki yo cuci paten di sini. Lah. Astagfirullah. Tapi apa mbok lebok koyo piye ora klebu-klebu, Mbak. Ngene. Nah, Sudah puter. Terus tentengi. Wes, dek kan iku ada double oh iya ya. Pas nanti cara. Pas ini. Iki mau petek sik, Mbak. Ojo kenceng ya, Mbak. Wah, ini wong wedok Ojo nggawe kenceng semasa. Mbak Mur. Kendono iku. Lah. Kira bose. Ki dipasno iki, Mbak. Gak mbok rapat dhisik ae ngisore. Cek cara babar pengen sak sakmene ya wis ya. Pol pendek, pol pendek. Ya sih, Mbak. Kok gak bolong kok gimana? Ora. Terangane tok. Bolong. Belajar Mbak Mur. Itu nek wong wedok lek. Iki kene more. Mbak Mur. Mur iki lho Mbak maksudnya iki. Di sono lho ya. Iku coplot sik Mel. Putih-putih. Ora nek paketane kok. Saat itu benar-benar. Dulu kawin. Ora iso. Itu kan Batak gak sih Mel? Batak apa diputer iku? Jajal. nah, ini langsungnya didandani guys, jadi kayak sosial. Iki, apa sih batik iki ya? Putih-putih. Masa? Lah ape masang iki, Mbak? Piye? Piye, Bos? Iki masih Iya. Iku wis Mbak Nen, sithik ya. Ayo kita
muser. Buku petunjuk, buku petunjuk. Petunjuk. Ada niku ini dicoplok kok Mbak Mur. Copot, Mbak. Iku ngarepe kok. Dari kopi ana. Saiki nih. Iya. Iya, kabeh. Iki nek tau Mbak iki nek tau. Puter. Wis kilo ngono, muter oleh dijabut ya ora kena. Nah, iki lho apa sih masukkan. Nah. Iki gak usah mari tanggo kok kene. Iku ning nguri, Mel. Mama. Tunggu kok kene lho, Mas. Ini terus ini. Kuwi gak dipasang sik. Bisa lah, Ngurine sik, Mel. Mel. Boleh dine. Iya. Mulane iki go kancing ngopo batinku. Oh iya. Sing gurin ndi iki? Nah, Oh iya ya. ini kecil sik. Oh iya. Mikir kids. Sik dipasang. Dipasang bunda-bundanya gak sih Mbak? Iya pas. Trek. Bisa lah. Wong wedok kudu. Bisa lah, wong itu serba bisa. Ojo kalah karo Sik wong sabongkar gak iso pasang. Rono Mbak. Pak Sukan. Itu sopo cok iki. Iya, kenapa, Mbak? Oh alah. Bes. Iya. Ganti di. Pasukan kuning di lagi tekan Jepang kan bener. Iki Jipangi. Lah iya. Lha iki dek rapor. Lah kok do numpak motor, Mbak? Heh? Kok do numpak motor? Iya. Lho, guys. Lho, do montoran kabeh iki. Gendut, Sukmanya gak go HP, Ma. Sukma gak go HP. Telepon Mbak Yun apa telepon Tommy pas apa ngono kan mulai Dendi. Ini. Oh iya, beda Mbak, iki more dipasang sik carane. Iki. Ini ya. Bener-bener dik mau kita coba. Iki, aku engko telepon kene sik. Nah kan iki sing enekno. Ini kok awakmu ngene iki mlebu siji sak kotak iki. Nah, dianu tuh dikencengi. Iki dianu sik, iki ditempelno sik. Nah. Nah. Iki ngono. Nah. Ya. Lah nek Aja gak go dikencengi baca sik. Stop. Kan penyebrang. Ono kono. Tapi ada tuntutan nih. Punya apa? Ya juga punya ini bukan? Oh punya enggak? Iku main bukan itu. Eh? Ya aku ya tahu ya baru ke situ. Wes. Nang kecengi sik kuwi. Nah. Thank you. You're welcome. Thank you, Mbak. Sama-sama. Di Mbak ambil handel kok Samel. Mbak Jessy serba. Wes aku gak Kalian mau kemana? mau ke Segara Biru. Ih, nyebrang. Iya, mau naik kapal ferry. Kapal ferry. Gawane munjuk, Mbak. Lah ya makane mbok. Piye Mbak wes aku ambil nih. Rambita apa be ado Ya kayak anduk ya ya Mbak. Kok andukan apa nam? Dewe-dewe kali. Listriknya dia apa Mbak? Ah, dadane Dipindah. pindah. Nanti, Pak. Sudah jadi, Mbak. Dipasang mel-mel tadi. Dibantu Mbak Jess.
Sakit didandani tadi Tapi peteng Mbak. Iya, gak. Padang kok. Padang kok. Pak, niki lho Pak, kipasnya baru Pak. Lah Dineh niki Bu ki. kipasnya ngenten niki terus digontos niki. Mriki lho Pak. Niki dek mau dipasang piyambak Mbakmu. Nggih, ngentosi Pak Sukar kesuwen terus ngonten. malah boh nanti para Iki listrike urung kena iki piye nak ngetes. Oh iya iya. Listriknya mati guys lah. dari Mbak Tinal Taiwan. Terima kasih Mbak Tinal Taiwan. Lancar rezekinya, sukses terus. Amin. Amin. Terus apa? Ya dipermudahkan lah masalahnya, Urusan. Terusnya langsung dijajal lah langsung dicoba guys iki. Uji coba. Soalnya kalau ini kan gini, kayaknya loh. Ini Hah? Aku nih kalau Jal Mbak Mur Pak Sukar ngene. Oh. Ayo Mbak Mur gigi Mbak Mur ning kene ning ngarep Pak Sukar. weh, enak adem tenan. Jas nggih Pak. Wah, Nah Mbak Mur. Ayo Mbak Mur. Wah, lah anginnya ngori. Kenalin aku. Ngene Mbak Mur Pak Sukar Mbak Mur. Hai, ya kan Mbak Mur. Ayo. Dino digarap capu kok. Digarap capu ya aku Dino. Kayak pine-pine. Piye nek? Yo enak lah. Nah, iki jere. Nah. Adem tenan ya Bu. Seger. Terima kasih Mbak Terima Tino. kasih Mbak Tinal. Ya Allah. Seger Pak, nggih Pak. Nadem. Waduh. Lah nek niki pripun? Ya wis dicopot ae. Iki sama ae. Resiki kan iso Mbak Mur. Debune iki wis beberapa kilometer iki wis. Pirang tahun Mbak gak diresiki? Ya sekitar enek 1 abad. Walah, 1 abad gak diresiki, guys. Andek warnane kaya warna raiku. Pas seger lho Mbakmu. Semuanya Mbak Mur wis parak nang bakong ae Mbak Mur. Wes guys iki. Sepil kulkasnya mel dek mau kan belum makan. Terus makan. Yus disepil nek. Iya. Kok kayak dendi buka tutup kulkas Tau ae. gak apa-apa, dek mau kan gak ketok lampune. Dicolok kan. Oh, ngono, Gong? Urung colok. Oh iya iya. Wes guys, wis. Kulkasnya terpasang. Sudah. Ya Mbak Mur ya. Sudah tersampaikan Mbak Sudah Tino. tersampaikan Mbak Tino. Terima kasih banyak. Mbak Mur wis gak nggo kipas sate ketek sidone nggo kipas ngadeg. Iya, tapi yo kene umpamane caranya udara gak patek panas yo nganggo kuwi. Kadang bengi iki ning ngene iki kadang kebanteran. Iya, kademen banget. Yes. Terima kasih Mbak Tina, berkah barokah, rezekinya lancar, sehat selalu. Amin. Dua di rumah panjang umur, seger waras, dan sekarangnya cedera rezeki, dan Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.